Kowe iki ngopo? Krungu jeneng kula ra ireng kok jejogetan Podha Pakdi, Podha Pakdi. Kowe kenal aku durung? Ya durung wong nembe pinanggih. Kangsa Dewa anak Ratu Mandura. Samangsa-mangsa Basudewa Ratu Mandura mati, aku sing dadi ratu. Rina pantaraning ratri kowe sing tak goleki wong ayu. Aku wis rupamu ana ing jagat semu. Ketemu adu arep nembe iki biyo-biyo ayumu sesigar jagat sing jare widodari kayangan kae. Ayune sundha langit ning kabeh kegiles lawan kasulistyaning warnamu. Lara yen. Terus karepmu apa? Kowe manuta dadi bojoku. Ya. Yen kowe dadi bojoku aku calon ratu, sing dadi ratu kowe dadi prameswari, dadi ibune wong sak negara Mandura. Dina samangka ora sah kakehan sing tok ucapke. Lugune aku ngerti marang sejarah. Kowe ora duweni hak wewenang negara Mandura iki. Mula kang saka mangkono ora sah kakasumbar. Gelem ora gelem kowe dadi bojoku wong ayu. Kowe wong wedok Krubyuk Kabutan Pinjung. Kowe mlayu tekan lalaning naga ora bakal iso uwal saka cengkremaning tangane Kangsa Dewa. Rasa gratil tangane. Kudu mukrime barang kok ora ngrungkang-ngrangkul njoban-jawit. Wong ora tau mangan agama, ora ngerti kelawan tata susila, ora ngerti kelawan perintahing Gusti, ndi haram ndi halal kaya ngono kuwi. Jawa-jawe rumangsane. Tane picek. Poh. Aku mau pisui kaya ngono ki jian dawa menlenduk ngono kuwi. Dipisui kaya wong ayu niku jan kaya digawe dhuwit 1 miliar rasane. Iya. Aja mlayu. Kowe bojoku. Lanang kaya ngono. Duwe tata krama negara lagi kena wong wedok arep ngrungkang-ngrungkang njuwal-njawil mangsane padakne aku wong wedok sing regane murah ngono. Awan lho, lek Kangsa Dewa sing mok goleki dhek arep ngrabi aku lho paten ana. Tenane lho. Iya, sawangan kedanan karo aku, nyawang aku ira